bintang tamu ya kuwi Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Oh. Ya wis sae-saesane no. Ya ora apa-apa. Karang Elisa saiki lagi luar biasa kok ya Mak. Neng Buntang mau bengi ya pandemene wah ora iso dibiyak ngantian. Lah iya ya syukur iso duwe jeneng ngono kuwi syukur. Ya. Uga akeh sing nakokke Mbak Tatin neng kono. Ya pirang-pirang ya. Gandeng ra iso budal ya wis ora dadi ngopo. Ayo gek do jumeneng gek do apa wigatine ya. Ayo gek do ngomong bunder-bunder apa lan sapiturute. Iya. Ora tak ngonoke abot lho iki ora bain-bain lho. Iya. Ora tok sepelekke wis dianggep bintang tamu iki wis bayaran dhewe iki nek ora lucu. Tak ketok. Bayarmu kowe. Iya, ngono ya Mak iya. Wis tak jalukke dhewe nek Elisa Tatin danane pinten sementen aku ya dilalahi panitia nyagui ya alhamdulillah entuk bati-bati sithikna ora tok weneke kabeh delok situasi oh nek pancen do pinter tenan ya iso iso nglipur ya tak keke kabeh nek ora ya kangge mulai kringete dlewer-dlewer ngono ya nggone iki dhewe-dhewe monggo klintang-klintang numpak andong abel klingklong kraya-kraya seeka sangkan nang bawah ati enadang abedang yang searah diri kate benang gendang rebab gambar ilang sama hatiku ora sebelah Elisa sing ngendi? Sing ngiring kidul. Oh iya. Sing ngiring lor kuwi Mbak Tatin. Oh iya. Iki neng YouTube wis padha ngerti kabeh no. Iya. Lek terkenal ya lumantar YouTube di streaming karo PWKS karo channel Dalang Sena. Iya. Mula tekan ndi-ndi ya Mak. Iya wis ora aneh. Heeh. Ki piye tok do meneng wae njukan iki. Lah jenengan to sih ngendikan lho. Sing ngomong. Biasane iki dagelan nek jedul tek ngono ki suwuk gending iki langsung ngene. Ngono kuwi aku kowe kok do meneng wae. Lah soalé duwite digawa nang kono dadine arek omong ki piye ngono lho. Piye maksude? Kok ya dadak liwat jenengan ngono lho. Lah wong sing dibel aku kok iki manut aku. Iya. Berarti nek ra lucu diketok engko. Oh jelas. Diketok sah. Ketoke ya bakal diketok. Wis diketok. Iki lucu ra lucu diketok tetepan. Yakin aku. Wis apal ya, Des. Iya. Wis maturan ndok apa-apa sing dadi wikatine. Iki aku koyo cangike. Aku limbu. Jane aku rasa nyambut gawe ra apa-apa iki. Ki cangik limbuke tak ilangi, kowe cangike Tatin limbuke wis malah dadi. Iya. Ngono ya. Lah jenengan apa nih? Lho aku sutradara. Sutradarane. Sutradara kaya manuk. Lho kaya manuk piye maksude? Manuk dara. Dara, iki sutradara beda meneh. Ya Ngaturake, niki sowan wonten ngendi Mbak Tatin? Sardana. Sar
Do? No? Oh, Sardono. Harjo. Oh, nganggo Harjo. Iya, urung rampung. Sardono to apa nganggo Sardono Harjo? Sardono Kasino Indro jarene mau. Mau wis disebut. Lah ya jarene dagelan ra oleh nyebut ping pindho. Ya boleh Oh, boleh. Iya. Sardono Harjo apa Sardono Tok? Sardono Harjo. Oh iya, Sardono Harjo. Acara apa, Sa? Iki anyar gedong anyar iki, Mbak. Arep ana syukuran niki ne. Dinggo gedong anyar. Ngapa? Kok meneng wae? Loh, lah ini mbuane gaweane bintang tamu kok. Ya kok dalange ya nganggur ya. Biasane dalange ya melu omong kok nek iki mah ora melu omong. Aku lagi males ngomong. Kenapa? Enggak apa-apa, males kok. Sariawan ya. Sengaja ya. Sardono Harjo ki mau kepiye terus dirampungke sik. Misi-visine kecekel sik. Oh, visi-misine Sa. Kok isa? Tatin yo dadi bintang tamu lho Ramung Elisa nih gini Ya nih. aku sing ngempani kowe sing ngomong ngono lho Sa. Terus kowe mung takon to, aku le mikir. Ayo bangane penak men gaweanmu. Tak ndani bangane dalange ming meneng wae ke. Ae ngopo? Kok ming dolanan HP wae? Aku iku bar limbukan isih lakon pirang-pirang. Isih mikir aku ki lagi goleki lakon ku meneng wae to. Terserah kon. Angkat tangan dah. Kandhani di anu kampung endi sing flu terus Umbel Harjo. Lah iki ora ngerti kampung. Ora ngerti aku nih. Lisa ora ngerti kampung aku teneh piye. Engko nek kampung sing Ya jajal ora apa-apa, aku coba tak jedek sak kecekelene. engko kowe ngawur engko. Hah? Cok ngawur ya kowe. Ya dijajal kok. Ya, Apa jajal. cepet kampung apa? Kampung apa sing apa ya, Pak? Jare kowe ngumpani lho. Ya? Hah? Aku mana dalange ya? Ngono kuwi nek kira-kira kowe wis buntu nembang sik. Iya. Ora. Oh, wis buntu ora Bawa bisa. sik. Ya, nek aku sih asmara ana sing nyuwun, sesidepan ana sing nyuwun karo nglumpukke Ya. apa bahan. Iya. Mbak Tatin yo nggawa mau dipek dhewe tapi ra dinehke dalange. Apa? Kuwi kertase ana saweran kertas digawa dhewe ra dinehke ketok elekmu Aku tanehke lho sing sesideman Elisa saka Hongkong. Heeh. Tak kasihin pasena lho. Betul, tertib kuwi. Tertib kan? Nah iki ora dipek Lah, dhewene. Aku dikon lho karo Pak Marwoto, Pak Duko. Muni Dikon piye? piye? Pak, mengke mang sukake Pak dalang mawon. Mboten sah, mengke nek disukake dalange mboten dinahke jenengan ngono. Ya wis tak cekel dhewe. Ya ora apa-apa, ora masalah. Iki ra apa-apa. Aming panyuwunan lagu pol 50 ta. Ngece. Akeh iki Pak tenan. Ora ya. Padake cah tipis. Siji loro 500 Pak. 500. 500. Ora mungkin. Ayo. Totoan. Tenan kuwi abang kabeh ki lho. Apa tulisane Pak? Ora berarti ya pekok Elisa. Oh, ming 200 kok muni 500 lho. Lah sing 300 mau lebokke kok aku weruh dhewe. Lebok ngendi? Mau lebokke tasmu. Tak kene dalang. Kodar we. Ora aku weruh. Apa kowe ngerti lek ngenehke iki? Weruh mau pertama kali langsung latihan seriuning to kowe ne. Ngerti aku langsung. Iki lek ngenehke kowe urung teko lho. Iya, terus kan kowe takon aku. Seriuning piye sing bener seriuning? Oh, terus langsung gladi karo wiyoga-wiyoga tentang seriuning. Sawere piro kok gladi barang 500 ning kok tak akoke 200 wae. Coba ayo apa ya, yuk. Diwaca sike wae ne. Ketok kowe. Mulane kok penganggone saya tambah. Tambah ki. Wingi mung siji lho Pak ki, tambah siji meneh. Nek ngandake iki tambah gede. Nek ngandake penganggon lha kuwi mobile dalange piro nek ngerti? Piro? 5. Masa 5 ketokne mung siji. Mergo nyatet saweran sinden-sinden ngene iki. Tambah berarti. Yo. Oh, mobilmu ki isine saweran, Pak. Nah. Weh. Weh. Napa niki? Aming det 100 e kok tambah mobil ki apa mobil regane 150.000 wae. Ya 150 nek ping saiki bendina mayang lho. Ayo, 150 ping 30 piro? 30 piro apane? Nek bendina mayang? Nah, apa bendina ki mesti ana saweran? Malah luwih saka 150 lho. Bendina ki urung tau urung karuan akeh saweran. Iya. Kadang kala malah mingsok rokok. Nggih. Rokok. Jaluk lagu rokok papat aku ra doyan. Ya aku. Tetep tak singgahke. Lah piye jare ra doyan? Dijolke nek sing aku doyan.
Kuwi nek pengen ngerti sa dalange ngono kuwi. Iya ora apa-apa, encen mesake kok, Den. Fakir udut. Sapa pakir? Fakir udut wi dalange. Nek dine udut seneng banget. Saya kita maca iki. Ya. Sri Uning dibawani dari Pak Marwoto. Untuk Mbah Roto, Pak Camat Ngaglik, Pak Lurah Sardono Harjo. Oh iya. Ada uang 200.000 buat Tatin. Nggih Pak, sampun. Ya, berarti ya sing nembang kowe nek Berarti aku ora ya? ora wong ora entuk duit kok. Ora entuk duit aku patenan. Modaro. Nembang dhewe. Lah ngopo? Tak tembangi sepele nek Mas Sri Uning ki. Kowe dhewe Sri Uning ki wis ana sing bener ya, Pak. Sri Uning wis dibenerke karo sing duwe lagu ya Ki Sukron Suwondo. Nek ngantek salah dibenerke sapa? Kowe kan yang dibenerke. Aku sing dibenerke. Lah aku kan urung. Kowe aku pengmu budek. Lah ya aku ora. Yo kowe ning kene yo melu nyekseni yo. Kapan toh? Yo pas ning Blitar kan Ayo aku kan ora ngerti ra gatekne lho. Aku pengen dasare Iki bodek. wayangan ora padu. Lah iki ngeyel lho, lisae ngeyel. Wis gek kowe nyuwara gek Sri Uning Mustika Tuban ngono. Saiki po? Ae nek dituruti cerewet banget kae. Lah ya Nek carane manuk kowe iki ming deruk kae pleci. Dadi Apa kowe pleci? ming kono wis Lah ya iki limbuke kaya ngono kuwi ya. Nek manuk aku apa? deruk Nek jenengan apa? gagak. Manuk gagak? Oh, Kakak panganane batang yo. Iya. Batang Bedoyane basmu. batang. Walah Seno Nugroho panganane batang. Iya wis. Ora apa-apa tak kancani aku yo mangan batang kok, Pak. Aku batang-batang nek isih anget doyan kok. Mencakar ndas ono brutu yo batang. Wis Ayo. iki sapa? Yo kamu 200.000 Aku tinggal nonton aja dong. Ora digameli. Ya, berarti meneh, Pak. Pak Marwoto meneh iki sing nggo gamel urung. Atene cekor. Sakniki, Pak. Heeh. Sik kowe mau karepe aku muni. Dhek muni saiki Pak, aku karepe muni sok Rebo. Nah. Ning ora tak tangkap. Ora. Tidak tak tangkap. Urine iki urik. Rasa muni ora apa-apa wis ana tulisane iki lho disponsori kok. Oh iya iki diponsori karo apa kacang rebu. Rebo laire dino Kemis. Kuaci. Kuaci. Kacang rebu. Laire dina Kemis. Kulino nyisel kacang.